Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Bos. Keri-keri nang. Keri. Ngono lho. Ki mau anu cah. Ngemekno wong. Kuwi apa emak kok koyo genjer kuwi? Mek kenikir cah pesenane kulupane wong. Biasane make wi anu. Ndek ngis ngemekno sere bareng kenikir. Dek nenek. Dek. Golek apa? Arep golek apa? Bacok ngono. Lah wis mak sing dhuwur-dhuwur kuwi. Kuwi gak ya Pak anu. Jerodok kuwi. Pari opo? Kira cah. Dan yo ben. Ben. Tulung ya po. Lah wi malah lucu ngene. Mbah Ran wi sisih kulon ndret dhuwur-dhuwur sing tengah tek ndek. Oh iya. Mana tedek ah. Lo enak dek kulup dilong. Long dikulup. Tapi rek tunggale. Kita tunggale sesuk. Ya iki ta. Iki lho cawi, enak gak elok. Ora ngono ne. Iki jenenge pupuse godhong kentara. Jenenge elong wis suweneng aku cah. Kulup favorit ki. Tapi angel golekane. Golekane angel. Ora enak tunggale. Oke lah ning kulon. Sip, Bos. Iki delon kangkung sak be. Alah. Anak kutu loncate. Mah aku anak kutu loncate akeh. Kau atas be ya. Dong kates. Poi. Dikulup cah dong kates. Lah kucing sing tak deleh kene ki enak iki. Wong dua jen gak duwe akal cah. Mosok kucing jamuran digowak. Adoh ngon yup-yup nongkruk ning suketan tak jumuk terus tak iyupno rene. Tapi kok gek enek mbuh mlayu ning ndi? Oh iya wis ngomong ke lho pas aku mulai sekolah. Mbah mlayu ready. Ini mendonge jan gak umum lho lho. Wireng. Mendonge jan gak umum. Ayo. Iki sayure. Ayo apa? Iki kulupe. Sedek. Mambuka iki aku, jok.
koyok ditandangi tenan nek ndek mengarep dengan apa ngene. Anu kul-kul kae. Sumur pompa Desa Kedungrejo Kecamatan Pelang Kenceng. Wis kletak-kletik tapi randang udan. Tak kletik-kletik. Pabrik cah, pabrik. Pabrik bola global we. Lagi kandang pitik nggon sing dik kerjani Pak kowe ketok kok kene lho. Akhirnya sampai warungnya Mbak Nining, guys. Keri. Udan itu kau mah? Kau mau udan cah? Kau mau udan? Wih, wong tak resiki lho warung kudu. Wong tak sapu, rong saisa. Juga deloken. Biasane kok ndadak cah nyapune. Kecot oleh make. Enak sak jondel. Jaran. Aku ora masak keng kae. Ki tempe ngobakul kerupuk, kripik tempe lah tumbas, kripik telo. Telo tak ge garlic. Santan marinasi ala bumbu. Ki enek coklatos, bonteh, Milo, adem sari, herbal vegeta. Ki jajan. Ki nek nguweni wong-wong ning warung we. Ki barang pas lara kae pas sakit kae. Ki yo dik nek nguweni ki pas sakit kae. Pare Mas. Aku jane lempet-lempet bae. HP urung kop. Loh. Iki lho, lempitane. Rata-rat kok ngene iki lah ngarep TV. Lempitan sakmene kuwi kombane wis enak neh lho ge. Kombane ning bak ge. Iki wayang lempiti. Aku suwi gak resik-resik omah cah. Be awake. Awake pengen turu. Cuma gak kapal cah di kamar hujan. Gak umum. Lah. Wis sing kamar iki dinggoni adikku. Oke. Iki lho dituki spray lho ya wis digulung nah. Iki lho. Jan gak mbloko iki spray, gulung kok ngene iki. Aduh. Ki timbangane mutung kan omah nguri njaluk plafon kamare. Timbangane mutung tak kon ngenggoni kamar iki. Kamar iki kan kosong to, Cah. Iki kosong. Iki kamarku. Aku nek gak selambonan ora iso jengklonge wakeh. Lempitane wakeh tapi areng lempite ngono. Piye yo? Apa wong kesel ya ngene? Hawane wong kesel ya. Apa iki jenenge anak wektu sithik nggo turu, anak wektu sithik. Pokoke nek kesel numpuk mesti hawane pengen turu ae, Cah. Pokoke pengen turu tapi nek wis semangate wis nglumpuk. Dolan nek delok. Iki anakku ngejak ning playground iki urung kok berono cek tak janjeni wae. Embuh wis.
playground wi lho, mall baru Caruban wi lho, Cah. Jerone kan nek playground to bayar 20.000 nek hari biasa, nek hari weekend 25.000 wi sapuase. Aku ket isuk tekane sore ki mau gong maem sego. Isuk mau kontrol ning rumah sakit tumbas gorengan karo nggawa jajan ke omah telo garlic kuwi. Karo kerupuk bakar. Terus maem gorengan pi teko omah wis ke omah turu. Ngantuk terus ngunci sekolahan kan paute tibake ora masuk. Paute iki gak masuk tibake. Lali gak omong, wis kadung tak resiki tak buka. Akhirnya aku balik ngunci neh. Lah apa jenenge bar ngunci wi lho kok terus blek sek. Halah mbuh. Kok pengen turu ya bane. Hawane kuwasa ya. Ngantuk gak wis-wis santekku. Napa ya? Apa dari segi kesehatan apa memang kesel ya? Jajal komen aja. Jadi gangguan kesehatan apa faktor kesel, kekeselan numpuk. Jajal komen. Aduh. Jadi ki mau mak ning sawah gak ero, Cah. Terus akhirnya wonge balik lagi ta. Kita tutup dulu vlognya kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.